nalika jaman penjajahan Londo ing Sidoarjo, Jawa Timur. Uripe masyarakat angel banget. Warga dipeksa dadi buruh ing pabrik gilingan tebu. Duwike Londo kanthi bayaran sing sithik banget. Kekayaan alam ing kono entek dikuras. Ing desa Tambakoso, ana pemuda jenenge Sarip urip bareng ibune. Bapake Sarip gugur nalika nglawan penjajah. Iki sing ndadekake Sarip geting banget marang Londo. Senajan dikenal gampang nesu, Sarip peduli banget karo ibune lan warga ing sakubenge ising nandhang kasangsaran. Kaluwargane Sarip urip melarat sawise tambak dilarang. Bapakne direbut Sarip goleki paidi gawe balas dendam. dendam. Sarip ora tau menehi duit babar blas saka hasile tambak kuwi. Sawijining dina, lurah desa sing dadi antek Londo teka nagih pajak. Teko amarga weruh panen tambakku sing akeh ta. Iki Kowe aja kaken alasan, nek kowe kaken alasan, kowe bakal urusan karo tentara nang mburiku. Luwih becik Pak Lurah teko langsung menyang keluargane kakangku wae. Sawise gagal njaluk pajak saka palike Sarip sing medhit, lurah lan para serdadu kompengi teka menyang omahe Sarip. Nalika iku mung ana ibune Sarip sing ora duwe daya. Kaken alasan kowe. Tambak sing kae kowe tutuk dilarat bojomu. Mustahil kowe ora duwe bodo. Cepet bayar utang kowe. Bakal urusan karo tentara nang mburiku. Sarip teka pas wayahe, lan tanpa ragu dheweke nglawan para serdadu lan ngalahake. Dheweke mung nganggo tangan kosong. Dheweke uga ngantemi lurah nganti banyak, ngelingake supaya ora dadi antuk. Lunga kowe saka kene, dasar antek Londo. Kowe pribumi padha karo awak dhewe, kok iso-isone gelem didadekno budak. Bu, jenengan mboten napa-napa. Apa nak tumindakmu iki bisa gawe awak dhewe ing sedaya nak. Bu, kadang-kadang dheweke kudu diwehi tiwulang, aja sakarepe dhewe ing tanahe dhewe. Sawentara dina sawise iku, Sarip teka menyang palike kanggo njaluk hake ing tambak dilaran bapakne. Paman iki wis kebangetan. Wene hasil panen saka tambake bapakku. Kowe wis sakarepe dhewe njupuk hak tambak kuwi. Sepeser pun ora kok wene ibu. Hei Sarip, kowe ngira tambak kuwi iso dadi kaya saiki nek tanpa aku sing nyekel. Bapakmu kuwi wis tuwek, kok iso-isone dheweke ngelawan company ngamardikan deloken hasile. Dheweke urip wis susah, ditambah kudu ngadepi para serdadu Londo. Aja ngilono bapakku. Sawise iku, dheweke adep-adepan maneh karo tentara Londo sing ngantemi warga amarga pajak lan Sarip ngajari dheweke maneh.
sawijining warga menehi merti Sarip sing langsung age-age nyelametake ibune. Nanging dheweke kena peluru emas sing ndadekake dheweke langsung mati. Kanthi patine Sarip, para penjajah ngerasa aman. Nanging kanggo warga Sidoarjo, Sarip Tambakoso bakal tansah dikenang minangka pahlawan sing berjuang. Sarip Tambakoso